manut sak kersane Mbak Yuni karepe aku pilih kene kaya nyadaki kowe padha karepe aku pilih kene supaya nyadaki kowe bang bayi sik tumon wong kuwi nyil-nyilan nganti lali tekan ngendi sida mudhun mangko padha karepe aku pilih kene supaya nyadaki kowe bang bayi sih tumon wong kuwi nginyilan nganti lali tekan ngendi sida mudhun mengko lah iki manut lho manut sak kersane Mbak Yuni wong padha karepe aku pilih kene supaya nyadaki kowe bang bayi wong kuwi nyil-nyilan nganti lali tekan ngendi sida mudhun mengko numpak taksi mbak aja asu-asuan ya mas yen lagi kesel ra pengin senggol-senggolan
ayun